temu. Iya bener. Kita beli bakal ninggalakan karo wong lawas sayang. Iya tetep ya. Senajana ake wong anyar tetep wong lawas sing dadi ingetan. Ayo mas. Kakang beli bakal ninggalakan janjinya kakang sayang. Sing bener. Tetap wong lawas sing dadi idamane kakang. Senajana ake wong ayu bu. Iya. Agremol sing di Palestina. Sing di Pakistan. Pada kakang sayang. Kakang enggak kayak di mana dia wong lawas. Senajana wong wadon pirang-pirang. Lakas sing bisa ngalahkan sama masakan. Aja ninggalakan kakang ya nok ya. Iya. Agremol. Apa sayang? Iya. Apa? Sing bener. Mumpung masih ada majikan. Iya bener. Sing nyakseni cintane kita wong loro. Iya bener mas. Madan wong lawas. Tapi cintane jero. Gonta ganti wong wadon. Apa sih? Kasih kaya sedep masakan. Sabar ikatine. Wis kapadane. Berbagi wong lawas. Ada tamu sayang. Ake tamu ayo mangga. Sinten sih ah? Kanggo sing di Bunda Aska yang punya Dubai wong sing paling eman dewet Bunda Aska. Bunda Aska terus. Bunda Aska. Ayah Bunda Aska sayang. Ayah Uki. Ayah Uki. Ayah Uki. Agremol yang punya Pakistan. Ayah Uki. Mas. Ayah Uki sika. Najangan angke wong lanang binamu kaya sampeyan. Sing bener. Emane ngombe kurale langkah pada ini. Sing bener sayang. Bener mas, sahabat ya. Mas Agung, Mas Agung saya, Mas Agung terus, Mas Agung Mami, Mas Agung Mami, Mas Agung, Mas Agung. Bisa jadi istri. Emane saya morale. Duit bae. Ayang lewat, Single LPG. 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 Ayo Oki, ayo Oki sayang, ayo Oki, ayo Oki, ayo Oki, ayo Oki. Oki, ayo Oki. Ganti wong wadon. Ayo Oki, ayo Oki. Ayo Oki sayang. Mas Ayo Oki terus. Ayo Oki, ayo Oki. Ayo Oki, ayo Oki.
Mas saya. Ayah Akis Haji terus. Dodo, Haji Ayah Dodo, Akis Mani. Haji Ayah Dodo, Akis. Haji Ayah Akis. Bapak I. bisa jadi Bapak I terus. Bapak I mana? Bapak I. Ayah wong lawas. Ayu di, Sing nentong ayu di, ayu di, kesun ayah. ayu di, ayu di, Ayo ah. sikat no. Gonta ganti wong wadon langkah sing kaya sebenok selepas sapa atine wis langkah padane angger bari wong lawas kin ki ana sedulur yang kini sing dau balik kita